iya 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 yo wis yo cek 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 testing dites terus melenting angkat sidik cek angkat sidik angkat kendi mbok diangkat kendi wah angkat junjung Oke lajeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aja didudal-dudul Waalaikumsalam aja digawe macret ya mas ben awet mbok kok iso macret lho nek macrit yang awet langsung cerot kentek ngono lho iso matur sembah nuwun kagem masyarakat Klampok sedayanipun matur sembah nuwun kagem Pak Lurah dan semua perangkat-perangkat desa matur sembah aja macret tak dudul lho iki nggo pentelmu ndi cek in dijajal cek dijajal nek nganggo sek ngono liyane kuwi po gak ono aku kliru wae lho matur sembah nuwun sampun ngrawuhaken kula sak rombongan saking Tini Kunchara meneng-meneng wis 4 tahun berturut-turut 4 tahun berarti percaya tur saking senenge bungae karo Tini Kunchara betul sekali nah iya nak ora seneng tur bungah karo Tini Kunchara ora bakal diundang ping 4 ya nek ora terlena ya terlena pokoke mergo ciwi-ciwine Tini Kunchara ki pancen centil-centil perawan kabeh perawan sedeng ya mbok sedeng sikut kabeh sedeng tangan Angge kerja bareng eng dalung menika Tini Kunchara official yang dekat bisa langsung merapat yang jauh bisa berkumpul di live streamingnya Tini Kunchara official ada DJ Production juga Dewangga video syutingnya DJ kesel ya Dewangga Sound System dan juga Cipto Laras Karawitanipun salam pambuka saking Tini Kunchara spesial buat Kang Amin dan semua dari kru pusat sing dekengi Tini Kunchara
Sing penting dongane saka pusat. Oh yeah. Kita perkenalan dulu. Ciwi-ciwinya Tini Kuncoro. Asik. Ada Mbak Iko, ada Lia. Oh yeah. Kendangnya mati, bokongnya mesti dipasang. Bokongnya mesti dipasang. Bella Mustika. Cos. Oh ya. Amelia. Dipasno lho. Kok angger gronjal wae koso. Anis Marcella. Tosnia. Asik. Melisa Aryani. Tak double loh, tak double. Asik. Widya. Muter wit. Orang muter. Santi. Asik. Anggun Cismi. Ega. Sing ngakon sapa? Aku weh. Buruk penak. Urung diceluk to. Pleknyi Mendili. Asik. Ayo. Boe. Boe kene joget. Lah kok babon. 12 bidadari cintanya Tini Kuncoro. Mainkan coy.
ada salam pambuka Tombo kangen. Tombo kangen. Ini lagunya permintaan juga dari Kang Amin. Sing dek sore wis sambang. Biasanya sambang pondok iki mu sambang ketoprak. Oh iya. Mengingatkan masa lalu ra masalah. Dekenganku kok le. Mbak Iko atau di pesen dulu ada yang minta lagu Tajamnya Karang masuk. Mbak Iko Tajamnya Karang. Ini ada perlu sing dilongi apa ya Mas? Rasanya gembrebek antara musik dan kendang. Cek. Tajamnya Karang Mas Agus. Satu tembang bareng Tini Kuncoro juga Dewa Enggak Audio. Ada Tajamnya Karang. Spesial buat masnya yang ada di depan ya.
tajamnya karang. Mas Agus tolong diseteline Mas. Antara musik karo kedang blas serangan mesuk. Kedangane jeduk gak krungu blas. Jeduke gak krasa. Rasanya gemberbek tok ning dhuwur panggung Mas. Sampai joget bingung. Apa dek aman ki rasane ki? Masih ada permintaan lagu ditawar-tawar dulu. Iki nagana sing njaluk lagu wabillahi taufik wal hidayah lho iki. Napa, Pak? Wah, aku tidak dungu kamu di kono. Mbok, Ya, nek rame keramen. Ndek iki rame apa, Mbok? nah, rame saweran lagune gak entuk suwe-suwe. Heeh. Alhamdulillah, Mbok, ana seneng. Ya ono susah. Kudu seneng terus. Wegah aku bocah susah, uripku wis susah bocah susah wae. Ada permintaan lagu ibu-ibu? Dek awan ki nganu nduk jalukane ki ana mak jedor, ya ta? Apa neh Dek awan ki? Dangdutan kok jalane Dek awan kok. Lah sing jaluk awan ki rawuh mriki mboten. Hah? Ya mesti nek Dek awan ki trimo wong 5 kok. Lah sing ndi? Mbah. Kalah beton. Sapa? Sik dari mamak-mamak dulu ada mak jedor dulu apa Dek awan? Ya mak jedor. Tambal ban. Santi sini. Sakno wi bocah kalem dhewe iku, Mbak. Urung. Ragil, Urung. anakmu sing ragil. Engko delong kas. Melu aku genep 3 sasi ora mulai ra roh dalane biasane ngono. Pisanan yo kalem ngene iki. Urung mudeng mbak banyu. Bung, Malisa mbiyen to yo ngumpet nang jero kelek wae. Saiki anggere diparani mangane nesu wonge. Ora iso tengkek. Kuwi cerita. Sing girias kaya mbokne. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan, golek duwe sing halal, ton cukup kanggo sandangan pangan. Tukang tambal ban, uripe untung-untungan, nasib apik kuat kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Jedor, mak jedor, mak jedor, jor ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ban pecah maneh. Isih isuk rezekine tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Aku iki tukang tambal
ngabot disele ora miki. Apa mbok angkat disele. Ada permintaan tadi tambal ban dari emak-emak yang ada di bawah dari siang tadi ya. Di awan lagune jalane dangdut kabeh orjene ra digawa bengi. Dadine dangdutane nak bengi. Ini buat mas-masnya yang ada di kiri panggung juga ada kalah weton. Sing biasane sapa? Karo Malisa. Anggun. Kalah weton. Kowe nak golek pacar ki aja nganti kalah weton. Nak wetonmu rebo pae ki kono kudune recep ngono gak bodoh. Ora entuk neh nesu neh. Yang ada permintaan lagu bisa dipikir dari sekarang. Lagu habis terus kita nyanyi. Nak ora ono wabillahi taufik wal hidayah. Tenagane go sesuk neh maksudnya. Kalah weton. Santai do. Tangannya diwat-wat ya le. Ijek patang sasingkas ya le. Sito pepojoan satuanku telu satuanmu wolu cari wong tuamu di tengah ketemu akut sanggane wong tua ramarengke kok koyo sing karasake ngopo dhewe mbiyen kepethuk yen akhire ati iki sing ditemu kabeh kuwi ora sing tak bersama Tini Kuncoro Indonesia, Jaya Multimedia, Dewa Gerebon Audison, Seto. Kok koyo
Mbah Jangkung bali Rama lho. Dek nganane lho Tini Kuncoro bar kok bali Rama kok mbok parani tekan kene Kurang nek marem, Mbah. kurang marem. Lagi sini. Nah. Ngluluk lene. Dek wingi Tini Kuncoro wis bar kok bali Rama, iki kok nggone Mbah Jangkung minta lagune padha. Juragan Empang. Lah enek kemundaan apa ora? Ana. Piro swidak? Dek nganane 50 iki swidak wong 12 berarti 5.000-an. Mbah, gur swidak nak genepi 100 sih nyapa? Duit pakake pitik ra doyan lho kok. Lek mau marani do kono do kene Direwangi ngentu-ngentu ae teko kono kene kok iya. Mbah Jangkung ndi wonge mau? Iki nak kira kurang puas, dia iki kan wis sapitan nang kono to. Mbok luruk tekan kene gitu. Apa sesuk kapitan meneh? Ulang tahunnya Mbah Jangkung kon nanggap dhewe. Oh ngono. Ndek iki bar kono kok ya Juragan Empang Mas Agus. Berarti wong seneng kowe, Mbok. Iya no. Ketoke nganu ki ada apa-apa iki. Ada apa-apanya pokoknya. Bibriane ketoke iki. Pokoknya bar iki Mbah Jangkung nak jeh urang puas karo Juragan Empang takon nanggap dhewe. Sesuk nusul meneh. Megonten. Mbah Jangkung, megonten, Mbah. sesuk nek megoten nusulne, Mbah. Pokoke sesasi full kudu nututi Tini Kuncoro. Kok nek nututi teko 31 tak kasih bonus Apa kuwi? mboke. Remuk mboke. Oh, Mbah Jangkung ibarate kaya motor ki motor metik. Ora apa-apa Mbah Jangkung ki wong iki untune urung tukul. Lah ya wis jenenge motor metik. Motor metik Tanpa gigi. tanpa gigi. Jadi mau digael tok sewengi. Penak lho, Mbok. Mau keri tok. Nek ngemut. Ya, keri tok. Mbah Jangkung diperdengarkan ada Juragan Empang. Juragan Empang bareng Tini Kuncoro. Leki. Puto iki mboke, kene ora mboke ora marem. Berdua. Dek ini wis aku kok blenger wonge. Sing disawer kowe kok. Nak genepi 40 ya. Di to wonge iki. Di Sing bocah. ketokno mau lho. Mbah Kong. Di kok. Bersama Galinya Indonesia. Yo. Sinden Gali. Asik. Yo. Jaduk. Rasanya
alhamdulillah diluruk lho, Nduk. Diluruk-luruk. Berarti ya seneng tenan digoleki Direwangi meneh. doh kono doh kene direwangi ngentu-ngentu ya, Mbak. Teko kene. Aja kuwi. Lah, apa? Wonge wis gak iso. Gak iso. Wis gak iso wonge. Yang belum Anis ini yang belum. Agung. Berdua sama siapa ini? Karo siapa? Mau nyanyi apa? Diomongin nak penyanyi iki dipersiapkan dari dalam ora do ngrumpi ning dhuwur panggung. Cinta dan air mata. Lagumu kok sedih terus ini. Padahal pacar ya wis ganti. Ayo Anis sini dong, maju dong. Ini sendiri baik. Mas Koles. Apa? Oh bariki no. Hatiku mulai gelisah, ku teringat raut wajahmu, oh sayang. Hari bahagia yang kita nantikan sirna sudah kini tinggal impian. Lelah yang tersisa hanya air mata.
koleksine Mbak Anis dhewe. Itu selalu. Mbok kisahe bobo. Trai yo kuwi wong gak nyanyi, ning curhat. Curhat. Yang tadi Mas Koles minta apa? Harta dan kesetiaan. Bella. Berdua. Jam 12. Saya bar iki jam 12 Anis Keranda Cinta. Iya jaluk barang. Beh, Jaluk PK-mu apik. Lah apa rek jaluk PK-ne Tini Kuncoro iku? Ge. ayo Mas.
ada satu lagu lagi, ada Jambu Alas yang ada di kiri panggung. Kiri panggung. Karo ngenteni bendarane rawuh ya, Nduk. Ya, Mbak. Ada Mbak Kos sama Mbak Lia. Kelingan manis seseme terus kelingan Amelia Rama Gembuyune rek dengare nyanyi tresno lan kasih kasih sayang ilikkus karep atiku rak lakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku nduk aku wis kadung tresna alang sande rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni kakak Jambu alas ditetel-tetel sing digagas salah koyok ada gula-gula ning batu kowe ra cinta tini kuncoro I love you selawe ati cukur gundul nduk ya apa salahe sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresna nalang sande rasane ati yen pakde ember ora bisa anduweni Tini Kunchoro memang untuk Anda bersama Cipta Lara. Kakak